Iki sakmene mbane ra nek banyu ngelu sirah iki. Aku paham wae aku ning panggung rejo suwi kok. Lho iya, nek ora ana banyu. Lho, ngene iki. Bingung. Aku kan marang tuaku panggung rejo. Aku tenan ape adus lho pas wayahe gak rendeng seneni aku. Aja adus e, raup. Sampai koyo ngono. Yo nganggo cara numpak ben irit banyu carane adus, tangan loro celupno celup langsung lit-lit ngene gitu. Lho kuwi kucing opo kadakne kok rumangsaku, tapi wong ngene iki demenakne. Iya, kowe mlebu blenge beda karo wong kutha kono. Langsung disambut. Disambut dengan meriah contone panitia. Aku mlebu jebleng jak foto. Ngono. Pak, sukuwi. Sukuwi apa? Langsung disukuwi. Enake kacang tok. Ora apa-apa awakmu kan kaya kethek. Iya. Tapi ya jenenge beteke wong kaya awake dhewe iki jenenge tamu suguh gupuh iki wis sing duwe omah itu pasti ngerti dhewe. Iya, dadi roh percil teko. Ngene iki wong sakmene mbiyane pengen roh apa? Mong pengen roh gantenge percil. Lho, ra percil. Percil kok iso ganteng. Teko nono, percil ganteng napa elek? Elek. Krungu. Kru kupingmu. Ngono kuwi korok ana kupingmu. Delan to ngono. Percil ganteng napa elek? Kru kupingmu. Lah iya. Ngomong apa, Delan? Elek. Lah iya. Lah awakmu kok iso sombong? Awake dhewe masuk elek kudu sombong le. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Elek kok iso sombong. Lah ora apa-apa. Walak kowe omahmu lak gak roh wilayah kene. Gak roh. Iki acarane lak wis genah kowe mau. Acarane Metri Desa karo peringatan HUT. Iya, saiki Metri Desa iki ben desa iki ayem tentrem, wonge kepenak, manut karo Mbah Lurah, pembangunane rata. Iki kan penting. Penting. Kowe cara kowe no piye mbomene? Nganggo ilmu Jawa, Mas. Ilmu Jawa ne. Aku gemanku wong Jawa ya nganggone ilmu Jawa. Apa? Wong Jawa duwe patokan dhewe aksara Jawa. Apa? Hono caraka. Iya ta? Ngerti ora? Aksara Jawa ana pira? 5 ana caraka sing mbok tekone kuwi aku. Aksara Jawa 20. Oh iya. Nah, ana caraka enek 5. Duh, ning anakku luput ya saiki luput asem tenan saiki. Ana caraka data sawala. Lha padha jaya nya moga bathonga. Ki lek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawa satodok para canaha iso we. Gak. Bocah iki enom ta wis. Ketok enom tapi tuwek ilmune, Pak. Bayu layak utekmu bolak-balik diinpus. Entek kok tuwek iki apa ya enek. Nah iku kecapean. Ana caraka data sawala padha jayanya moga bathonga. Lek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawa satodo. Apa ana to? Ngata bagong bagong. Ngata bagong. Apa kuwi? Ngata bagama. Ngata bagama. Lah, ngata bagama kuwi wis kena nggo cekelan, Pak. Cekelane apa? Cekelane Mbah Lurah, Mas Lurah. Mas Panjang, Mas Dowo. Apa? Mas Yoyon. Iya, iya. Iya, iya. Wis ta sebarang Dowo karep ora karepmu. Ayo, ngata bagama. Ngomong sing apik-apik sebagai kepala desa atau lurah itu sebagai pimpinan harus bisa ngomong sing apik-apik ben dicontoh para masyarakat ben digugu masyarakat ngoto to atine to keluargane to desane ben saya maju piye carane sida mulya bo ya kuwi bahagia. Bahagia nih keluarganya, yang bahagia nih rakyatnya. Kaya bengi ini nanggap campur sari enek bintang tamu nih percil CS. Moto bogomo. Go. Gotong royong sebagai pimpinan itu harus ikut gotong royong. Orang mur masyarakat itu sing gotong royong. Jadi kepala desanya yang melu gotong royong. Mo sebagai pimpinan harus bisa membaca situasi bagaimana. Membangun desa kedepannya, membangun negara kedepannya. Kowe iso omong ngono iso nglakoni ra. Wong iki iso omong ra iso nglakoni. Paham ora? Kowe iso nuturi ning nglakoni angel. Lho kene iki wis bae, Pak. Bae opo? Bocah cenger kelahiran tahun 2003 kowe. Kowe iki contohe mbok kaya aku ngene iki. Wong iki nonton apane? Contoh apane awakmu lho rabi pindho. Awakku yo tau di penjara nih Hong Kong. Dicontoh apa nih? Anu lah, aku aja dicontoh sih. Mati liane loh, nyok munyok. Maksud yo ketek. Maksudku, loh, gue iso ngetek nih aku loh. Gak sampai munyok nih adimu. Gue tak celok munyok. Gue nyelaku ketek.
Berarti Mbah Lurah nanggap ketek karo munyo. Ora awur. Ora tabuhi. Rumangsaku. Sing nata ki nata teko apane? Nata ki teko keluargane dhisik. Paham ora? Wong lanang karo wong wedok iki contone. Awake dhewe biasane ngomong ning mantenan biasa. Dek ingi acara ning Jakarta Mahkamah Agung ngobrol masalah iki Pak Adil tuh yang gimana. Ning iki adile piye carane wong lanang yo iso kudu adil karo sing wedok yo iso ngono adil karo sing lanang. Ketane luwih tuwa iki timbang tuwa aku. Mangsamu carane piye ngopeni? Carane ngopeni wong lanang karo wong wedok kuwi piye? Iki lho omong aku rungokno. Rumah tangga nih. Rumah tangga itu nomor satu le. Ngono kok iso pegatan ya? Lah iki opo to? Padahal iso nuturi. Maksude iki mbiyen aku ora ngerti iki, basan aku ngerti iki. Aku sitok gawe selawase saiki. Alhamdulillah. Urung ngerti iki mbiyen. Ning ngerti iki ya perkara ning Blitar karena orang Blitar itu luar biasa. Luar biasa. Kamu harus bangga menjadi orang Blitar, kamu. Tepuk tangan lu. Aku bangga. Aku mbiyen Banyuwangi urung enek sing kenal jenenge Percil. Basan pindah ning Blitar kenal Percil. Sopo neh enek Gus Idam. Sopo neh Pak Rudi Gareng. Iya. Sopo neh oke Gus Samsudin. Iki tanggoku kuwi. Cok temen. Lah kuwi maksude iki sebab apa wong Blitar kok do kondang-kondang? Kondang-kondang sebabe apa? Sebab duwe kecamatan Panggung Rejo. Angger ning dhuwur panggung mesti rejo. Oh. Ning roh wates-watese sebab enek kecamatan wates. Oh, tau batasan. Tau batasan awake dhewe sing diobrolne apa ki mesti ngerti. Dadi awakmu seneng ning kene. Iya. Bangga ning Blitar. Kene. Tapi kan ora padha kaya Jakarta kaya Surabaya, Pak. Lha nyapa? Kota-kota gedhe. Lha nyapa? Jakarta duwe Monas. Tugu Monas. Surabaya duwe tugu pahlawan gedhe-gedhe. Mangsamu Blitar duwe tugu, tugu rante gedhe le. Karo kowe mripatmu. Tugu rante iki tugu dikai rante ora hebat kuwi. Andinge nek mie ayam, karo kowe. Aku apal. Piro kuwi? 5000 sakan. Aja ngomong iki. Aku ngomongne iki lho. Nuturi wong lanang karo wong wedok iki lho. Wong lanang karo wong wedok. Wong wedok karo wong lanang kuwi kudu padha imbangi. Padha imbangi. Paham ora? Carane ngopeni. Iki nuwun sewu. Sok-sok wong e ora ngerti. Awake dhewe lak ketemu Gus Kautsar kan mesti diomongi. Umbah-umbah kuwi. Kuwi duduk penggaweane wong wedok. Nggih Bu nggih. Bener. Tak mongi. Masak barang kuwi duduk penggaweane wong wedok. Ning kita penek. Ora wajib kuwi asline. Yo enek kuwi. Paham ora? Yo paham aku, Pak. Umbah-umbah isa-isa masak resik-resik omah kuwi ora wajib penggaweane wong wedok. Wajibe wong wedok kuwi loro. Apa? Nomor siji menembah marang Gusti, nomor loro manut omongane wong lanang. Nah. Dadi lak dikongkon resik-resik ya manut. Lah. Waduh ae kuwi. Lho iya iki tenan. Lah karena apa? Aku ngomongi ngene iki wis tau nglakoni. Carane ngopeni wong wedok piye? Carane ngopeni wong lanang kuwi piye? Sebab wong tau gagal kuwi mesti eroh. Eroh. Carane ngopeni wong lanang gampang. Wong lanang ape budal nyambut gawe dilus-lus bathuke. Ya ampun Mas, bojoku iki nyo dadi apa to kok rumah sakit? Umpamaku wong ya, lanang. Ya ampun Mas, bojoku sing paling gandeng dhewe. Anu ya, Masnya mau macul ya? Iya. Umpamane papa mau macul papa. Papa mau macul. Ya semoga nanti lomboknya tukulnya dhuwur-dhuwur ya. Apa enek bahasa Indonesia kok tukulnya? Ya ora apa-apa dilus-lus, disayang kecup kiwa, tengen budal temlek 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 wong wedok ndongakne wong lanang wis seneng wong lanang teko nyambut gawe dikai kopi ngomongnya kudu ngene Mas wis nyambut gawe omongane pe sampun Dik sampun Dik oh nggih lampun mantun niki lho kopine teh cekeli pancing monggo mancing teh wong lanang mlaku temlek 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 kuwi seger ora gampang setruk enek sing kurang Pak jane pas mulung ne ombenan kuwi mau gak ngono apa kopi nopo jahe teh mawon pipi nopo lambe kabeh mawon ah ya ngono kuwi kuwi wis penting kuwi wong lanang wis seger-segere seneng-senenge lak dingonokne wong wedok seneng wong lanang ya kudu iso ngopeni wong wedok lah nek iki lho ngopeni sing nomor 1 mbah bojomu kuwi wis nglombrot awireng
paribasan omong no ayu wong wedok lah diomong ne ayu kuwi piyuh mumbul mumbul wong wedok si masuk masih wajahnya kaya bokongnya dandang ora apa-apa sing penting diomong ne ayu ngomong ayu ning ngarepe wong wedok kuwi seneng nomor loro ne nomor loro ne carane ngopeni wong wedok upamane wong wedok iso mlumut rodok panas ora usah digawa ning pokesmas ora usah digawa ning dokter sik ya priksa no Pak ora usah lah gawa ning ndi gawa ning Gen Blitar ning Berkah tukokno gelang kalung selesai masalah rampung betul Bu masa kok wedok percaya aku ki bojoku ki wong panggung rejo kamu ki berarti seneng aku ki apal apa nek wong kene nak njaluk mas ngono kuwi njaluk mas apa tahu ditukokne apa ki kene rantai sikil terus kalung jarang mesti gelang sebab apa sebab apa lak salaman ben ketok krombyong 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 titenane ngono ya wong. Lah mangsamu wong apa ki wong enek wong duwe gawe. Wong rewang kuwi. Wong wedok rewang iki budal rewang niate apa? Niate silaturahmi. Alah alah. Becek. Niate yo nyudone gelang sing anyar. Ora percaya nggonku ning panggung rejo iki enek ngono kuwi. Ana. Jenenge Yunur. Dadi kuwi lak pas cembokange gedhe iki. Iki tenan. Iki gulku ki enek. Aku badanku wong iki lho bener rewang kok mesti enek aku ngono. Ya terus. Lah kok jebul ki mung apa kuwi pamer gelang lho. Dadi ngirisi brambang nama piyok. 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 Ora apa-apa duwe. Ora apa-apa. Sing lanang ngelu ndase berarti awakmu ngelu. Awakmu gelo nak wong wedok njaluk gelang ngono kuwi. Ya njaluk mas-masan. Gelo. Ora nyapol gelo ngene kuwi wong wedok sing pinter, Pak. Pinter apa? Wong wedok sing pinter iku sing ngopeni emas. Investasi kedepannya emas kuwi saya tahun saya larang. Kuwi investasi kuwi investasi bodong le. Kok investasi bodong? Kuwi iya kuwi wong wedok lah ditukokne seneng, basan ape kon adol-adol mesti nangis sik. Eman-eman ora sida investasi. Investasi bodong namung. Aku lho buktine kaya aku ngene iki. Wong nyambut gawe gawe sapa? Ya gawe keluarga, gawe anak, gawe bojo. Aduh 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 gampang gering lara kowe engko. Kaisan nyambut gawe iki digawe awake dhewe sik. Loh, gawe awake dhewe. Umpamane oke gedene dikae 10 juta, 20 juta teko kene mah lurah, mbok kene bojomu pira? Ya langsung tak kekno kabeh 20 juta. Nyah, Dik, dhuwitku. Aduh, kowe akhire stroke kowe ngono kuwi. Lah kok stroke? Lah gedene 10 juta, 20 juta, bojomu gawe ana 200. Nih, Pak. Ya, Pak. Sing 1 juta 900. Kuwi dikae dana kenakalan karo mancing, oke? Dadi seger, wong lanang seger, nembang ya Le. Nembang. Okay. Yeah. Nembang apa? Mumpung campur saringan. Belak wak kene iki wong budaya. Kowe nembang apa e mesti ngerti. Kowe ora ngerti lak bare tayupan barang kuwi. Wah, tayupan gonku rame karo kaset saiki. Tayupan yo nganggo gamelan. Wis tuwek-tuwek tayupan bare terus basan mulih mlakune ngene. Nyapa, Mbah? Asal murat cil. Oke, konku oke. Tapi nek kene tapi kene sehat-sehat. Nah, dalane kaya ngono kene olahraga. F coba F nembang sing apik. Ini adik kula niki saking Jawa Tengah Rembang. Omahmu Rembange? Nggih, Rembang Jawa Tengah. Lakmone dulur-dulur sida sida makam R.A. Kartini. Heeh. Iku ngalor sithik, Pak. Oh. Ngalor sithik kuwi ana desa Waru. Waru. Desane jenenge Waru bali desa mlebu ngetan. Lah kuwi ana omah ijo tingkat telu. Kuwi Pak, omahmu ya? Ora. Masa kuwi? Omahe lurah. Oh, lurah. Tapi ngetan sithik. Omah kuning, ana mobile papat, Innova loro, Avanza loro. Balungan wong sugih. Nah. Lah yo bayongane wong sugih. Lah yo omahmu ta kuwi? Ora. Lho kuwi sapa? Polisi. Lah omahmu sing ndi? Omahku mburine omah kuning. Oh. Ngerti ta omahku? Heeh, ngerti. Tau rono ta? Tau, tau rono wong bener ya kae anu. Kayak triplek apa banner tuh lho. Ngece. Lah kok iso nganu ngono rumah saya koyo miring. Kuwi desain terbaru, desain rumah terbaru kuwi desain kemenyek. Lah kok iso? Kemenyek. Kuwi jenenge kuwi omahmu saya ora kemenyek. Lah omahku saya ora mbok sumbang. Nyapa nyumbang awakmu? Omahku dhewe urung mari kok nadane coba nadane F. Kibot ya kibot kibot. Nyembang sing apik le. Dudono kemaluanmu le. Oke. Kemampuanmu. Lah awakmu kleru muni kemaluan niki, lare niki pinter saestu. Pinter. Jenengan lak mbok pilih
jenengan ningali teng YouTube, YouTube niko. Nah, sok niku teng YouTube tuh bisa diedit. Tapi kalau niki saat niki real kersane ngomong piyambak. Panjenengan ngertos piyambak nggih praenane ngeten niki. Eh, lek suara kucing cilik piye? Suara kucing. Mayah mik kuwi. Iya, mayah mik. Lek babone, babone. Babone nak nyeluk anake, babon kucing kuwi mesti iya Pak. Kucing lanang, kucing lanang, kucing lanang metune wayah bengi-bengi ngene iki, Pak. Sama nruwe ning YouTube. Iki asli. Iki cangkem kewan iki ngeten iki. Kok cangkem kewan ilmu perhewanan. Ilmu perhewanan. Lak wedhus, wedhus. Wedhus cilik wedok apa lanang? Wedok, wedok. Wedhus wedok. Oh iya. Pas, pas. Wedhus lanang. Wedhus lanang suaranya khas, Pak. Wedhus lanang ngono kuwi. Oh, wedhus lanang. Heeh. Liane apa? Loh, tak kok apa nih? Girek-girek. Girek-girek berarti cilik anakan. Heeh. Ya oke. Api iki to temane kireke. Sak durunge kewan-kewan niku iso nyuwara, sing marahi ku selesai. Labemu. Nek kita girek babon. Girek babon. Saya kayak gini ya cangkem ibu saya gitu. Ilmu perhewanan. Kira lanang, asu lanang. Asu lanang. Kau ngerti Tom and Jerry? Asune gudi. Oh, herder. Herder. Kau nak jegok mesti medeni Pak. Sangkrut kaget lagi. Bisa kayak gini ya. Wes, ini wes. Saya kira kau lah tak cerita nih antara kewan cedok kewan iki, kewan iki, kewan iki berarti saya. Lo bisa nyambung. Umpamane. Kucing, kucing, kucing wedok ketemu kucing lanang, lanang. Mari ngono wedhuse teko wedhus lanang, yeah. Kiri e lanang teko, yeah. Mari ngono diseneni karo pitik jajal piye. Pitik e lanang apa wedok? Lanang. Pitik e lanang, jago berarti. Iya. Ya ya ya. Saiki pitik cilik. Pitik kirek wedok. Ya ora. Terus teko wedhus wedok, kucing wedok. Ora, mlebu jaran mari ngono enek boyo. Bongko-bongko. Eh, ilmu perhiwanan. Ya ya. Oh iya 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 gigi pitik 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 cilik iki. Ditek karo kirek. Bajule. Dek, aku kangen. Eh, bajul. Bajul iso, Dek, aku kangen. Boyo yo ngono kuwi. Dek, aku kangen ketemuan yuk. Boyo ora. Yo tuh boyo kuwi lah, boyo kuwi iki yo. Sing gampang ngono kuwi. Lah yo iki. Aku ngerti, Dek. Dek, aku kangen. Boyo. Nadane coba F F. Oke. Okay. Piano ya. Dang dang. Oke, nembangnya apik, Dek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nembang. Lah ya nembang. Yang mana? Melakukan apapun jarine Mbah Yai itu harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Lila. Ben uripe saya barokah. Selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Lho, nembang lho karo masaku. Ayo, sing apik. Wah, bakul es kayak tolilet. Tolilet. Ketoke nadane apik ngono. Windo samudra pasa